godhong kejubur suwe ora ketemu ketemu pisan atine bingung tukokno oleh-oleh yen roti aku yo apa tukokno aneh-aneh yen MC kudu suwe ora jamu suwe ora ketemu pisan marake mikir Loh, ayo ning endi? Wes suwe Mas ora ketemu pisan kok rada lali suwe ora jamu godhong nangka wis suwe ora ketemu pisan atine lara
Kepati hamba malam minggu kuno pati pancen rame sudah susah senggane kanca-kanca iki mau kabeh iram to, Mas? coba dibaleni Coba dibaleni iki mau Garingan, senggane. Oh, karo sapa? Coba jajal. kersane miring tinggo pitulodan Nggih. ciro luput mangan palang ya jadi campur pinju yen pengen urip tentrem aja ngapusi bojo yo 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 Mas Ginjer, dalam kata-katane iki mau aja ngapusi bojo lah mbak ngarepan sing beto. J Nama baju Rasukan merah merah. ki lah kok langsung melet ki. Ketoke kulino ketoke. Kulino Lah ngapusi. iya. Oh, Mbak Manten. Badalai. calon manten Lah. aja nganti ngapusi bojo Lah iya. Ampun kados kanca kula niku, Mbak. sapa Hah? Koncoku sing matane ngene iki lho, sing matane ngene iki lho. makasih ya mbak ya orang ngapusi Lah aku sing matane ngene iki apa jenengan? Lah kae lho. oh sing ibet to Iya. kentut tawon mau mangkat ini kuwi sing kena ngapusi bojo ya Iya. mboten saged melek kok Bu kula nggih matane iki lho Tumindak becik ki patut ditiru. Lah kok iki nyenggakne kok ora patut ditiru ki maksude ki piye cah kuwi? tuku petik metune ratu Heeh. engko ning pondokan kuwi engko Ngopo? Lah iya, pincerengmu dianu wae dilebokne kandang wae dokone mburi omah ya. kok iso Hah? kok iso Lah bobokmu ben angler engko kita-kita nek bobok. awar karo yoga ngono ya Mending ngamur yoga timbang ngamur dirimu. brengosmu ya masuk dek Mbak Emanten iki kembuceng terus iki lho. Ketoke bahagia banget arep bengi. iya ta ya masuk Pak Eko masuk Hamba Bila kedua tapi ora masuk esuk
ing sarina tansah mulan sito asih pindo mimpi lan pinjuno ayo bareng mas anda topi wajib sito asik